Ot permoro rek mangoswo umyo ngambrengeng katyo karunaning kas ose ong aning marga memalat kong risangkon doak strat mojo leng lalu mangulatin oh. Hanggem prang yayah prajaring kidang Dewara Sri Kandi anebi resi druna ingkang anggung gandrung-gandrung kapirangu daya-daya nyaketi unjanipun ingkang raka Raden Arjuna tuwin Dewara Subadra wonti sonten gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang tinaritamung Bathara Candra ingkang midhel saking pratolarsa merbawani jagat saisine samono wantine kang goro-goro goro-goro reh kagiri-giri ketiga dawa salah mongso wanti awan panase angentang-entang kaya meletek-meletek ke bebatuk panase hawa kabarung panase ngati nyukupi butuh ing kulawarga bakulan rada sentet nalare rada bruwet jagate peteng dedet samono mung puno kawan catur ingkang bisa gawe pepajar wedaring sabdo sang wikudu proses wo hake biar thank you.
penake sak titahe. Sak titahe. Ning warung kok. Ya sak karepmu. Lah iya. Ning po yen wong ning warung kok ngene iki po yen nek. Ning warung ki lungguh jenak ngombe wedang mangan cemilan lak ya ngono. Sik to, saiki tak takon. Piye? Bab ning warung kuwi tegese kan hubungane karo madang jajan. Ha, kowe wis madang rung? Wis. Wis, kowe wis madang rung? Aku. Heeh. Durung. Ha, pengen? Pengen. Ayo, tak ajak madang. Madangnya nanti. Lha lek kowe pengen melu apa ora? Aku wis madang kok. Ha ya wis. Kene linggo kene. Yes. Ya tok le. Piye? Aku kira takok tok. Kowe iki wis madang, Bro. Durung. Pengen madang. Iya. Ayo ayo madang kuwi nang arep lampu gak padang. Lah segane ndi? Lah sing ngomong tawa sego sapa? Lah madang kira ayo karo sego. Madang ki nang nggon lampu nek sego ki mangan. Beda. Pangan dhewe malah. Ning jenenge tembunge wong Jawa ki lak ya ana mangan, ana madang, ana maem, ana nedha, ana nedhi, ana dahar. Nah, lah iya to. Basa Jawa kuwi ana unda usuke, ana trep-trepane. Dadi perbendaharaan bahasa Jawa kuwi luwih akeh timbang bahasa Indonesia. Yo, bahasa Indonesia. Wong saiki cah cilik-cilik yo diajari bahasa Indonesia luwih luwes, luwih fleksibel. Bener. Bener pancen ngono. Tetep isih luwes basa Jawa. Yo ora nyatane wong cah cilik-cilik do bahasa Indonesia. Oke, bahasa Indonesia no. Saiki tak takon. Apa? Nah. Oh iya, iya sebentar, sebentar. Iya ibu. Oh iya, sembah nuwun. Kowe iki malah layang-layangan dhewe iki. Mantanku. Anu, say. Wah, kok iso say ini loh? Loh, panggilan zaman pacaran ini lah, say, beb, baby, bebek. Say ini ki Saiton. Berarti malah kan ono layange. Ono layang. Tak wacane. Moto kira apa iso. Iki motomu kira kok arep maca iki lho. Sawangen kene aja kono. Ora iso tekan gone kowe engko. Iki engko nek tak kon macake kono. Iki wong iki tertujune nang aku, ngono. Wah, ora percaya lho. Assalamualaikum. BRBB. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Disingkat BRBB. Lah iya. Iki ben singkat, mula nulisnya disingkat. Yeah. Mas Garing. Kok Mas Garing toh? Oh, Mas Garing. Wah, wow. Mas Garing. Apa kek? Ngopo to, Cah? Kok bareng krungu suara jeneng Garing kok langsung banting lawan. Ya. Kok gak bojoku? Ya mulane iki nek ndek bojo iki nenek ditinggal lunga niki kok dicencang. Sapi ae. Nek bojoku iki po melet-melet ngono. Kok ora glodhek kok njur kelingan bojone. Mas Gareng, niki keluarga ibu-ibu Kenteng, pojok Tawangsari Sukoharjo, nyuwun gending Sri Wening. Sri Wening maksud. Sri Wening apa Sri Wening, Bu? Nek Sri Wening pun matuk ten dusun kalau Pak Wenjing. Sri Wening. Nah, kalian lali janjine. Mboten Bu, kula mboten janji kok. Mboten lali. Sing bawa Mas Bagong nggih. Yeah. Titip salam kagem Mas Ali Marsudi nggih. Yeah. Matur nuwun. Nggih. Anu nga, elah, malah suweke piye ta? Tekan ngendi iki mau macane? Kita kan ngendi? Gilo, gini lo. Nambah lagu ini pun panandang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki enten tali asih duit. Kangge Bagong ben gue tumbas mori. Nyanyanya. Rapopo mori-mori lah tak tukoknya tak ngene buntel Gareng. Lelah. Piye tak? Nah iki lo munine ngono kok. Delak tulisannya. Kok iso Gombuntel Gareng. Oh, salah. Oh, lha piye? Gombuntel Gareng nek pas heeh. Mengko ana matine Petruk. Oh.
Oh, lah sing iso dirambok waca. Piye? Ogak geng. Lho. Oh. Ngeten. Matur sembah nuwun ibu-ibu ingkang saking Kenteng Pojok. Kenteng Pojok. Tawangsari Sukoharjo. Ngene. Iki jenenge pecinta budaya tenan. Aduh-aduh saka Pojok. Iki gandeng sing ngaturi gending. Iki rak ngisor. Heeh. Nah, awake dhewe iki rak pegawe tadi wis ora butuh duit. Heeh. Ora pati aku ora pati butuh aku. Tak kake ngisor. Ya kok nang ngisor. Di sing RRI. Ini. Eh, aku iki. Monggo. Es. Duitnya mbok kake sing gak pegawe. Ya sing pegawe ta. Oh sing pegawe malan. Lah iya no. Oh ya wis. Sak durunge gendhing. Kula informasike bilih panggung ketoprak benjang minggu keempat adat saben lak tanggal 26. Dina Selasa. Dina Selasa lah menika gandeng wonten bintang tamu ingkang sagetipun. Oh saweran. Nggih, nggih. Nggih. Mohon perhatian, ada seorang yoga yang kebelet pipis. Nah. Gendah. Kan ngomong gitu. Oh, aku kan wani ngomong dhewe. Ah, pipis ora wani ngomong dhewe. Kuwi ra mudeng sulapan. Kuwi ben ning konorane sing wani. Ya ki mau kepiye? Terus piye? Pengumuman. Bahwa panggung ketoprak yang sedianya tanggal 26 minggu keempat, Selasa malam Rebo diundur tanggal 29. Informasi itu harinya Jumat malam Sabtu. Jadi untuk penggemar kesenian tradisional RRI Surakarta bisa diinformasikan kepada tetangganya yang biasanya menonton dan sebagainya dengan cerita humor. Wah. Humor ini judulnya apa kok humor? Ayo bendo penasaran kok. Langko rak ya terus dong ngrungokke. Langko nek bojoku teko. Sampeyan to pernah lakon apa humor entar aku le mal ditapuki. Kuwi tanya mesti ana judul e to. Dan ada doorpress-nya, jangan lupa. Doorpress-nya iki yes. Nonton ketoprak gratis. Gratis sing bejo iso entuk pit, entuk pit. Wah, engko nek sing dorene nggo mobil tur oleh iso numpak pit. Mobil ditinggal. Pite ora mung siji. Ora mung siji, telu. Weh, telu. Rodone. Rodone iki ya kepi. Maksude, pite iki telung pit ngono lho. Tiga, oh, tiga sepeda. Dadi rodone ya 6 sepeda gunung. Ya ana sepeda gunung, ana sepeda jengki, ana sing jelas pit ngono weh, ya. Pit pokoke iso nggo olahraga sehat sambil menonton ketoprak. Terhibur dan dapat doorpress. Yeah. Mudah-mudahan sing bejo awake iso mulih iso tambah sepedane. Dipun-pun-pun nggih Bu, tanggal 29. Tanggal 29. Sinebut Pak sing dikonke aku kowe iki. Oh iya. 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 Dikira ngelayah rezekine Bagong. Oh iya, ono dire. Wes, Dang, kono. Aku apa kowe? Kowe? Kowe, saya ini sing tak untel-untel ini mau kapusan pesake. Sinebut Pak. Moga mas. Lawan putri. Wes, untel-untel meneh. Buak jeruk. Blung. Seri oleng mustika. Tuban. Hup. Aku kene genti. Rizky. Tekan Rizky. Tuban dah. Rizky. Nah, monggo. Mbak Rizky. Wah, ini si dana nyaran. Wah, ini calon. Kayak kaya bojoku ya. Monggo mbak. Wah, bojoku yang ini ki manis ini ki. Aku pengen ngetes. Lah Rizky lah gingsolnya loro. Bojoku gingsolnya songo len. Kan jenengnya orang gingsol. Lah apa? Ya merongos. Lah merongos malah. Wong di bojo merongos malah omahku ratu kemalingan loh. Lah gak bisa. Angis sing maling lebu be. Sing domah cek guyu. Ayo Riz. Maka lanjut. Putra Kanjeng Sira. Wah sayangnya aku kok tahun ngarep pensiun ya. Lah ngopo? Oh no saya nganyar. Aku lalu pensiun kok nih gini-gini.
Lanjut. Pom aku di pensiun, aku tetap mlebu terus. Mlebu. Oh, mlebu ngarep lewat Metu Mburi. Kowe duwe nomor WA-ne sapa kuwi mau? Rizky. Rizky. Duwe lah. Aku gak ono. Sudi. Engko WA aku tak lebokke ngene WA-ne. Ora iso. Wong kowe kuwi nek duwe WA-ne sidel mlaku utang dit. Lah kuwi yo aja ngono kuwi. Lah utang kowe yo ora tau wae yo. Pitikno padha mlarate kok utang. Mulane aku peh ono. Ya engko engko tenang wae. Engko WA aku tak lebokne WA-ne kono. WA-mu lebokke. Ya sik apa lanjut? Lanjut, Cek. Ngebelo. Ngebelo ke piye? Mbebelo. Sriune ngomah ngendi? Tuban. Lah tuban nang LL-ne ra dibe apa ya mudeng. Oh iya ya. Wis dikae jadwal kok. Ngebelo. Mangga. Lanjut. Mbebelo. Wiratmaya. Oke. Tan wurung sriuning gundul. Kok gundul ta? Kuwi lho. Sriune gugur kok sriune gundul iki lho. Kuwi apa? Mati to? Heeh. Sajure mati ki rambuté gundul mergo mandang lara tipes. Kuwi dudu sriune. Lah sapa? Oh, kuwi Sri Mule. Tan wurung sriuning dadi mustikaning tuban ora sampeyanmu tahun ngarep pensiun berarti tuwek banget ya nah rumangsamu berarti tuwek banget ya tahun ngarep wis pensiun berarti tuwek banget ya kenapa wis kisut ngene kok. Ora ngerti. Seta. Lah anak sing paling tuwa iki lak ya Gareng, Petruk, Bagong. Ning nek bab matine mbuh. Ngono lho. Piye ta ki? Lho jenenge wong mati mesti ono sangga sing tuwa sik. Sing ngomong sapa gek ben ning kono kuwi ana pake karo anake sing mati ya anake sik. Lah kuwi anake lancang kok. Mula kuwi. Pake urung kok anake wis. Sri Uning Mustika Tuban. Kenan. Ayo. Ya ora apa-apa. Hae, tung getak gentung. Jos. Malah katresnane wiratmaya. Ning penyu
diundang saking ibu, saking kenteng pojok Tawang Sari Sukoharjo. Dulban mati. Kau sing tembang liane, kau sing buri. Iki tondo tresnane ibu Tawang Sari marang budayane dhewe kan bareng. Lan uga marang RRI Surakarta. Iya. Iya. Rarang rarang kene hari radio gimana? Hari radio ulang tahun. Dene ngarep-ngarep kamu sik iki nganti dina iki mau sik sing kirim karangan-karangan ucapan selamat dan sukses. Selamat dan sukses sekali di udara tetap di udara. Dan pancen apa meneh empat itu kan selalu apa mengedepankan produk-produk budaya betul. Tradisional. Betul. Mula orang mokal yang budaya saiki iki budaya tradisional iki ditresnani masyarakat luas. Orang kok ngomong tua-tua tok, bocah nom-nom saya ini podo terus nomarang budayanya Dewi. Nyatanya oke sing do, nguri-uri kabudayan, derek latihan nari, derek latihan dalang, teater lan sak piturute. Dan sing duwe sejarah perjuangan sing luar biasa ini RRI Surakarta. RRI Surakarta. Mergo kemerdekaan. Tahun 1949 kuwi RRI ini wis dibomi karo Londo. Nang Solo ki arti bom tiga Melayu. Tekan Balong. Nanti tekan Jenawi. Tekan Jenawi. Gara-gara yang kono siaran. Yut gulai. Karena yang kono ki gunungnya ki angker. Sing gulai ura iso nemoknya sing jenis radio. Nganti diarani radio kambing. Radio goib. Mereka ini. Neng pemancarnya cedak kandang wedus. Kena siaran yuk selamat pagi. Menunggu juan. Wongan yang wedusnya yang kono. Pancen beneri kalau semono sing jenenge daerah. Sing rada terpencil, melosok, ning bisa mengudara, mewartakan kemerdekaan RI diketahui seluruh dunia. Indonesia. Kuwi seko kono kuwi. Mula tetep nggon sing bersejarah. Sejarah. Bulan September adalah bulan RRI. Bulan RRI hari radio. Betul. September ceria. Mula RRI andum durpres sak oke-oke. Nganti ketoprak barang iso ana ketoprak barang nganggo doorpress. Ayo. Kandian. Aku kok ora melu main kuwi. Lah ngopo? Aku pilih nonton ben entuk doorpress. Ben aku ben golek rombongan dhewe. Aku mau ya cuti. Eh toke wae wong ndang pensiun kok ya. Oh ya sapa apa men-men gue sanggup pensiun. Ah gen gue sanggup pensiun. Oh mah Dik, mah piye? Mah ora sida. Gue ndak dikira orang nguri-uri budaya. Nah, lak ya kudune ngono. Wong sampean iki dadi senior awake dhewe to. Aku ki adi-adimu kowe iki senior kok kudune memberikan contoh yang baik. Ora kok gun milik hadiah hadir kok terus ora melu main iki. Opo iki? Masalah hadiah aja rasa semelang. Kowe kembang. Kowe sing kaya kowe. Aku ya jalukno. Kok kendono wis rapuh. Mangga mangga Dara. Semareko den prayekno. Banyu ki ya sedih atine. Pakai sungkawa. Lane kuwi. Oh Semar. Kula wonten dawuh. Lara. Wang-wang sumelang rasaku. Prasasat nunjem lan tumancep kaya-kaya ora bisa tak kipatake saka sajroning batinku. Ya awit anggonku rupi gelaring kahanan. Kang dumadi nganti wektu dina iki wis ngancik telung candra anggone Kanjeng Rama Janaka Murca kang tanpa pepoyan ing kamangka adat
lupiyo cengkareng Kanjeng Rama Janaka. Sak suwe-suwene amung sak condro nanging iki wis punjul saka sak condro lan meneh wa Semar. Sawuse anggonku nyoro widyake bab murcane Kanjeng Rama Janaka ana ing ngarsane Kanjeng Eyang Buyut Wiyasa. Durung ana pawar kang gumathok amung kang dadi wecane Kanjeng Eyang Buyut Wiyasa yen to lakon iki minangka pepajar cilike kanggo pepunden Pandhawa gedhene tumraping praja Ngamarta wa Semar. Hai, bagagak-gagak-gagak sak dulito mel-mel den. Yang tenipun sampeyan iku sampun pikantuk pepajar saking Kang Eyang Resi Wiyasa. Menapa sampeyan boten kraos, Ndara? Boten perlu dipun penggalih ingkang sangat sanget mangkih mindak. Ngalang-ngalangi sedya sampeyan ingkang upadi Kang Rama ingkang nembe mulih. Ora dipenggalih kepiye karepe iki wong ndek bapak ping prang sasi ora mulih kok ora entuk dipenggalih bapak iki rumah sanes kepiye jenenge iki ngeyem-yemi ora kok ra entuk dipenggalih. Ya dipenggalih ning aja ngatek banget-banget no lho tegese telung sasi lho. Ya telung sasi witekno. Nah iki Rama iki lak ngeyem-yemi. Kabeh mau nganggo laku to. Lah ora mung disawang tok kaya jangan wayu ngono wae. Lah nggih, wa Semar. Ah nggih, Ndara, atus pundi. Sing dadi kuwatir ing rasaku. Aja-aja yen to Kanjeng Rama Janaka nganti ngorbanake diri pribadi kanggo kamulyaning praja Ngamarta. Wa Semar. Sampean boten perlu sumelang, Ndara. Ingkang Rama menika menawi tetulung niku sampun nggadahi wates-wates pundi ingkang kedah dipun lampahi, pundi ingkang boten katerak ngaten. Yo yo. Saklimah rong klimah apa sing dadi aturiru. Kaya-kaya wis dadi gawe dayaning rasaku. Bakal ngupadi ana ngendi murcane Kanjeng Rama Janaka mulo. Ayo aja tida-tida derekno kelawan ingsun wa Semar garing pitro lan monggo mulak marisan partos mira kemanusan kasrepan kaing mungsuh niran padha kadang. Tuwek bareng ya bisa mencolot. Ayo wong karepe ya men kaya caleng. Sing tak untel-untel mau ning ndi ya? Lah kepiye kowe? Wah, ilang tenan iki.